Monggo Mas Yunu. Yudi goyang-goyang lagi masih bersama TSJ Tresno Sudurjaya, ada Mbak Putri. Mbak Putri di sini. Mbak Elsa. Kita goyang lagi. Asik no. Ora ono rong taun kono dadi presiden dipaksa mudhun. Ayo Mas Didi, goyang Mas Didi. Kasus ngono, jarine kasus ngene ora ono nyatane. Dadi lawan polisi orde baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Nadan cacat netramu nanging pertibane di kucing ngendi LSM apa partai hormat apa mung RT sing penting tumindake kelingan mulingmu sing prasaja. Ayo tuh Pak Nomane, dulu-dulu deh, monggo. Agama ngayomi jagat raya. Yo, ditumpak nomane Mas Vicky. Ponak-ponakane monggo ditumpakno. Kita goyang-goyang lagi masih bersama TSJ Tresno Sudurjaya. Ada adik audio Celana Production, terima kasih kerjasamanya sering sekarang. Halo. Iya. Rakyat sing wis lila dadi korban. Cekal kono kene mergo melani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Cekal kono kene mergo melani rakyate dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Ayo, kru audio ADM, Ain Awer. Kepada kru audio ADM, Abah Haji Baidi, Ain Awer. Iya, monggo. Terima kasih, monggo. Oke, siap. Kita goyang-goyang terus masih bersama TSJ Tresno Sudurjaya. Tresno Sudorosu ngerti batinmu, ngerti kucing, ngerti asu. LSM apa partai, hormat apa mung RT, sing penting tumindake. Ayo kru ADM nyawer ayo. Apa Pak ini? Kelingan si ADM ini. sing prasaja. Agama ngayomi jagat raya. Ayo apa Pak ini nyawer. Ayo Mas Rafiq. Abang Baby sing duwe salon ADM Big Boss ADM Putra Madura. Ada Celana. Ayo Mbak Wida. Lanjut awal-awal. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicekal kono kene mergo melani rakyate. Dianggap ra penting lan tansah disingkirake.
Oke, mending dono dhisik reoke iki permintaan saking tuan rumah sampean delen dhisik. Seaken sendekno reoke. Aduh abot rek. Oke. Oke. Permintaan dari Sebul Haja ya. Liane tokno tinggal siji wis. Ah, liane tokno tinggal siji dalam burile. Reoke siji le ya. Tak lanjutno. Permintaan saking Sebul Haja. Ah. Akan saya panggil Abah Suno, Cak Edi, Cak Munakri, Cak Windra. Ada juga Cak Bunadi. Ya monggo dilanjut. Ya ngono. Ikut mau ngono ya enak asline ya. Kesemuanya Abah Suno, Cak Edi, Cak Munakri, Cak Windra dan juga Cak Bunadi ya, kesemuanya diharap tampil dulu jogetan setelah ini ya. Dan juga Big Boss sekalian, Big Boss dari Audio ADM Abah Baidi ya, monggo kesemuanya wenak saling tak akoni jempol. Wes ndak usah horek, ngene cukup bersih oleh. Terima kasih Abah, wenak jos. Ndak usah ya Pak ya Pak ngono. Aduh mosok ade dikuno si Andre. Apa Suno saking warung angsala sampur ala jaipongan Caca Edi, Cak Munaki, Caca Windra. Apa Pak Edi jaipongan Cak Sumonggo. Ayo nduk Putri 2 ada Mbak Elsa. Jukit maju sedikit. Biru lampune diso awalku mas pengen duwe loro bojo sing ana tak sayang-sayang sing tuwa njur emoh tak tinggal sirahmu mas ora bisa turu. Tresno Saudara Jayangku. Doro mama Sing samper Mas. ayo Mas Windra mama Alsa
nambah, Bah? Mboten nambah, Oh, Pak. nyangune 5.000 jarine. Mboten nambah, Pak. Mboten nambah, Pak. Bapak Edi. Sampun. Sampun. Oke. Reoke dimainno alon-alon ger. Persiapan jadile. Yo, ye, ho, hey, os, Hey, oh, hey, hey, oh, oh, hey, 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 oh, oh, hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey, os, yeah, ho, ho, hey, yo, Tresno Sudoro, Tresno Sudoro. ho, ho, yos, dlor, op, yang mana ger? Yoi, Tresno Sudoro. Oh ya. Yang menungger alon-alon ger ya. Yo. Yo. Tresno Sudoro Jaya ger. Alon-alon ger. Ayer, Ayer. Yo. Ayo ger, tandangan ger yo. Rusak entek gawe maneh. Papa Ardi bodang pabrik yo ger. Tandangan ger. Oh, ngono. Awas. Bo. Bo. As. Oh, as. Yo.
Trisno Sudoro Jaya ger. Ho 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 yo yeah. Hey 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 yo oh ah yeah ah hey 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 Awas ger. hey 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 Oh. hey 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 Oh. Ho hey. Ho ya. Hey. Ho ya. Hey. hey oh Ah. yo yo Yo. Ayo jalan gelungmu ger. Ya. Hey, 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 Ah. hey, Ah. hey, Ah. hey, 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 hey. As. Baik hadirin pemirsa yang berbahagia, kujual tadi gebiar reok Trisno Sudorjaya pimpinan Bapak Arti Pribadi. Untuk acara yang selanjutnya Anda akan dihibur oleh tari Singratari, tari Sekar Jatilang bersama kelima bidadarinya dari Trisno Sudorjaya pimpinan Bapak Arti Pribadi. Ayo ger, digoyang alon-alon bandulno babange ndir ya. Pisan kok tambah ayu suwe ora jambut dek jambut kadang lunggu wes suwe ora tepuk pisan
Ayo duk, gantian duk. Iya. Ayo duk. Bandel lo main deh yo. Ayo duk, bandel lo yo. Oh yeah. Oh
Dul nondok ya. Ojo eman-eman bokong, Duk. Enak, ono bapak. Duk. Ayo Duk, disurvei gerakannya Duk. Awas Geryo, goyangannya Geryo. Digoyang-goyang lagi masih bersama TSJ Tresno Sudorojaya, pimpinan Bapak Arti Pribadi Rehana Elsa. Rehana. Untuk ya. Rehana lare ko ayu temenan kulite yo kuning langsat alisena Ade mau dia kontrol apa Mas Re. Rehana lare ko apik temenan kadung mlaku ring jalanan yo koyo tiamar kanginan aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ono liyane aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ono tunggale aju kecaro sen sapa semaure Enak nondok yo. aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan mandiane yo bisa keturutan duwe rapi koyo Rehana jaluk parang yo legiane ati jaluk kulian yo sunturuti Lanjut maneh jare jerakan dikose. Tresno Sudoro iki Mama Alsa. dalam mas Asik. aduh Ayo Mama. Alsa. Yang putri ini. Ojo sih dong. Betul. Rehana lare ko ayu temenan kulite yo kuning langsat alise nanggar sepisan Rehana lare ko apik temenan kadung mlaku ring jalanan yo koyo tiamar kanginan aduh Rehana isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ono liyane Nyonya Widya. aduh Rehana isun yo sing kuyang Isun yo sing kuyang. deleng riko kari sing ono tunggale Goyangane. aju kecaro sen sapa semaure Pada tepun di adik. Bapak Boleh Arti jujur, lho iki Mas. jeragane. Mama Alsa. dalem
jaluk paran yo legane ati jaluk ulan seturuti. Satu lagu lagi. Satu lagu lagi Pak Adri. Bopo pripun? Ah didelok jame sih ya. Ya napa? Berapa lagu Bapak Ardi? Empat lagu. Janjine mari subuh kok engko. Satu lagu, dua lagu. Lanjut, monggo dilanjut. Gulu pedot. Oke. Ayo bubur, campur bubur. Watu hangat diarani pasir. Watu kebyang keri ono dipikir. Kaya kelangan pikir. Kok arane kelugu disikari dipara dadi pitu. Ni isen sing bisa turu Raman riko omongi sing kewetu. Tresno Sudarasu. Nampa suker. Iya. Mama Fitri. Boleh. Monggo, apa Juno, monggo, apa Juno. Aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering uli mikiri putri. Ayo pinggir. Rodet sak jurung diparadeli. Dung sing percaya pedang dodo iki. Gedang sawi enake uriapan klopo. Apa Juno? Kaya mau kanggo riko. Gedang jorong sajorong dipangan codot. Cak Munakri, monggo, Cak Munakri. Lu isun pedot diwalik. Carne ngombe tok kono. Kelopain mama. Mbak Neneng, si teko Malaysia, monggo. Jaran di pasir, watu kembang Kalian orang pikir. awak langsung mesir, melibatkan kaya kelangan Pikir. kelopo arane kelugu disikari dipara dadi pitu. Awan bengi isen sing bisa turu jaman riko omongi sing kewetu. Monggo. Dulu-dulure Bu Kunti. Ayo Mas Vicky. Mbak Neneng. Mbak Vika. Mbak Wita. Ayo ta. Mbak Wida sing duwe roti. Gedang campur sari kiye isen mikiri. Gedang raja sajorong dipangan codong. Timbiang ngurung-ngurung kulu isen pedot. Godhong sawi enake uriapan klopo. Hei, Kaya kanggo riko. Gedang raja sajorong diperadali. Dong sing percaya bedan dodo iki. Timbiang ngurung-ngurung kulu isen pedot. Dong sing percaya bedan dodo iki. Jiku ikut pedot yo sing percaya rasa kedo iki. Apa
Abah Sumo. Oke. Pripun? Berat. Ah, Parti jaluk ambil Abah Sunolan merot. Wis jane tambah panjang umur. Rai selamat rezekine, nggih. Pokoke sapal tekar madhep insyaallah rezekine, nggih. Enggak. Berat wis enak. Abah Sumo. Aduh. Pun ngoten nami. Nggih, matur nuwun. Aduh, Mbok. Abah Suno sesarengan juragan ki ambek apa arti lagune berot nduk peneno sing penak sing nyemak-nyemak. Mbak Bini wonten derek-dereke sing nemutaken berot monggo nyonya-nyonya. Apa baik pundi? Ha. Monggo, Mbak Wida. Ayo Alsa. Tarik. Ayo Mbak Wida. Aran kokong Hei. Kosesikia aran nalis Nangyal sepisah Monggo Mas Vicky. Kuning langsa gawe hang nyawang ngeleki dukorokan asa Besok mana ger, ayo. Terus Ayo Mas Vicky. Bokong sema Ayo keluarga dari Ibu Kuti. Bokongku dewe Eman Cabunati, monggo Cabunati. Nyanti Cabunati rek. Ayo Cabunati aja turu aja Cabunati. Sigar kepondo Kari gereget Kutu-kutu kepingin nyetung Ayo Mbak Neni. Ayo wan ngowo hae rek. Oh, Mbak Nening, monggo Mbak Nening. Bokong semok Bokong semok Rambut disanggul Sanggul Nganggo cocok Leono Mbak Lulu. Semok Bokong semok Bokong ki Elsa semok. Rambut gelong mere Sopo biae kepergok mesti ngomong Nah, Tresno Sudara digoyang alon-alon. Teno duwe Bali Mbak Wida. Abah Suno. Digoyang Abah Suno. Alon-alon. Ayo Bang. Ayo Bang, kecu dong. Berat bareng Abah Suno. Aran bokong nongko sesikya Aran nalis nanggel sepisan Kulit kuning langsa gawe nyawang ngelaki dukorokan asa
Apa Suno? Apa Suno? Pak, goyang Pak. Sigar kebon Apa Suno goyang? Apa Suno goyang? Reket kutu-kutu kepingin nyedot. Kita goyang lagi bro. Asik, asik, asik. ADM audio. Digoyang. Ayo Pak. Ayo apa Suno? Apa Suno goyang? Apa Suno goyang? Ayo Mas Fitra. Pokong semok, semok, Semok. pokong semok, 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 semok. rambut disanggul, Sanggul, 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 nganggo cocok. Ayo apa Suno? Semok, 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 pokong semok, Semok, apa semok? rambut digelung, gelung, gelung, gelung mereh. Tarik manin dari Sopo piae keperko mesti nyoplong Joketer deh yang asik no. Semok, semok, pokong semok, Semok, apa semok? rambut disanggul, Apa Suno? sanggul, sanggul, Goyang. nganggo cocok. Pokong semok, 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 pokong semok, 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 semok. rambut digelung, gelung, gelung, gelung mereh. Sopo piae keperko mesti nyoplong melongo. Terima kasih Bu Elsa. Sampun Bapak Ardi. Jabar Madura. Enggak. Ayo Nduk, Widodari Reok Trisno Sudoro pimpinan Bapak Ardi pribadi Punta penulis Mas Rapan pribadi. Baliknya kayangan itu yo. Yo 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 yo. Ah. Yo. Baik saudaraku tercinta, dengan berakhirnya tari Sekar Jadilan, maka berakhir pula perjumpaan kita pada malam hari ini. Kami segenap keluarga besar Seni Rock Campur Sari Trisno Sudorojaya, pimpinan Bapak Arti Pribadi, putra penerus Mas Rapan Wijaksono, mohon maaf apabila ada yang berkenan. Ayo, akhir kolom. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan.